Kiki mau, aku pesennya gak kayak Aki. Karena nih mangan nasi gak enak. Kalau aku mana mangan nasi ini tau. Lo hari ini paman gembul kati maling nang kucang aja malingi justru sing pangan sing enak yaiku mangan sing kudu asli Surabaya tapi iki hits nang Surabaya apa delok ae kowe ya paman gembul luwe ae sik wis amen geser men Oke, bolo. Iki sing jenenge Cucu Makassar. Cucu asli Surabaya, tapi makanan iki, panganan iki enak. Rupane iku kaya cucu daging dhuwur. Tapi kuah iku kenthel. Ana santene, timbuh santen apa susu iki. Tapi sih, kan kita ono bawang bawang goreng karo apa iki men? Jeruk. Jeruk ya, jeruk iki men. Yo dicoba siji-siji yo. Katek sambel kanggo niku. Si men. Dicoba. Sambelnya level cukai. Level cukai yo, cak kake. Kak pedes lan bos. Ojo, om gembul, pules lu. Lo, kok teko mana? Iki opo pelengkapi? Nah, pelengkapi iki panganan. Iki mangan yang kuat. Iki jenengi buras. Iki jenenge kupat. Kon iso sembarang gawe ngopo. Saiki teko gula sing opo? Iki semacam lontong. Sek. Iki. Nah, iki dikolo. Mangane dingene, Mas. Sup. Kuah itu gurih, enak. Bedanya apa ambek soto Makassar senang restoran ini? Rasanya lebih merakyat. Dan yang iki ibu rasanya itu gurih. Kaya ana campuran santen nih. Jadi luwih kaya apa arem-arem ya nek nang Jawa itu arem-arem ya. Ya men yo ya iki kaya arem-arem. Luwih sawangan iki. Anak e. Kak luwih mana? Telung dino kak mangan. Kerja nang omah. Okay.
iki mau, aku pesennya gak kayak ati. Karena nih mangan ati gak enak. Kalau kemana mangan ati nih tau kemana konco, patuh. Sumpah. Bener gak, Mel? Bener. Rasanya ya apa? Lek teko siji sampai 10. Siji sampai 10, aku ngomong iki itu setengah. Kenapa? Ilati Surabaya itu kayak sok lucu karo pangan-panganan sing itu asli Surabaya. Tapi perlu dicoba ae, enak iki rasanya. Subscribe, biar di sini dulu pakai ini.